Cerkak langit November. Pasukan cepat kilat sing dicekak percekil nampa perintah tiga nyanggo konvoi Londo sing saka markas Gunung Puring. Manut Delik Sandi, pasukan Londo iku arep dikirim menyang Surabaya awit dik wingi pasukan Surabaya kelakon bisa ngusir pasukan sekutu. Jalaran saka pidatone Bung Tomo sing makantar-kantar ngobong semangate arek-arek Surabaya. Perkebunan Gunung Puring sing mitas dadi markase marsose tlatah kulon iku mujudake panggonan sing banget diiringi dening kaum republik. Jalaran panggonan kuwi duwe jago wong saka Afrika sing jarene bisa nenung. Manut Delik Sandi, wong saka Afrika iku aran Johander ing dina iki melu barisan konvoi arep nguwati pasukan Londo sing wis diobrak-abrik dening arek-arek Surabaya. Iya jalaran iku pacekil sing dipimpin kepeksa didetasir ing cedhak Kali Lamong iki saperlu nyanggo konvoi iku. Awit manut komandan kompi mung percekil sing duwe komandan Sekti Mandraguna sing oleh julukan Pak Jenggot. Aku dhewe ora rumangsa duwe kesekten apa-apa. Pancen aku diundang Pak Jenggot awit aku duwe jenggot kaya wedhus birok. Pancen aku kerep wae marani mriye Melondo sing diadepake menyang pasukanku lan ora konangan mripate Londo. Lan pancene mono aku tau meh ora kena dietung uwal saka plurune musuh. Nanging saka rumangsaku kuwi kabeh mung jalaran saka kebenaran aku nampa pangayomane Gusti Kang Maha Kan. Let lapur sersan wartu ngadep marang aku mawa sikap sempurna. Pisan dinamit wis dipasang nunggu perintah. Karpo piye? Siap let. Wis nggoni posisi. Aku nyawang langit kaget ing dhuwur Kali Lamong ana pegag gumelun. Apa kaisan? Siap let. Kanca-kanca bakar bahu. Aku nyawang aroji ngabur wae. Wis kurang 10 menit jare. Kanca-kanca padha duwe let. Sego saka Pak Lurah wis entek. Siap let. Bagian konsumsi duwe hitungan. Bubar perang kanca-kanca mesti luwe. Dina iki ora ana perang, konon mateni wae. Papan iki adoh disa, yen ana keluke geni bisa marai subriga ning musuh. Sersan iku sajake ora ngerti karepku. Dheweke katon juwatos nyawang aku karo lambene kumat amit. Saplet aku durung ngerti. Apa sing durung kok ngerteni? Saplet teko ora ana perang. Piye nalare? Dinamit iku dicunglungake kalane konvoi wis ana ing tengah kretek. Nek Londo-londo iku padha mudhar apa dadak perang? Saplet apa wis diitung dawane kretek karo dawane konvoi? Apa letmanmu iki tau salah hitungan? Tak takoni kaya ngono, sersanku iku banjur kaweh hormat terus mlayu marani kanca-kanca sing padha mbakar telo iku. Sumbawa Letnan 2 wakil komandan marani aku. Dheweke mentas buang kotorane weteng ing kali panar ngisorku. Kakean mangan petih wetengku nganti panas let. Wis cukup wis. Kok durung budhe sinamite? Londone durung teko kok. Apa nunggu tekone Londo? Iya, nek kendaraane konvoi wis ana, tengah-tengah kretek lagi dibledosake. Aku nyawang langit maneh kaget awit ing langit dhuwur gampung kali dak weruh wewayangane bojoku. Aku gregapan weruh polaku dengan sumbawa pitakon. Dene oleh aku kok kaya weruh wayangane Pratini. Jarimu Pratini wis kok wegat. Yo, sadurunge aku tugas mrene dheweke ora yakin karo perjuanganku. Ning sampean isih abot. Tak akoni yo. Kuwi jenenge ketok-ketoken lumrah sing tak sawang ora kaya Fata Morgana sum. Nek ngono mesti ana apa-apa. Tumrap sapa? Pratini. Tembung iki diucapake nganti intonasi ngambang. Aku nyawang Sumbawa sing tak sawang tumungkul kaya-kaya wedi dibedhek rasaning atine. Sauntara iku saka kadohan keprungu swara ngrengging kendaraan. Sasaran wis teko sum ndang menyangka panggonane Karpo. Perintahan kon siap pro salvo. Sadurunge ana tembakan saka kene handele mriyem aja dipenak. Sumbawa asikep sempurna
terus muni, "Siap Let." Dheweke ninggalake panggonanku kanthi diusupan ing saselane papringan nuju menyang panggonane Karpon. Delik pisantas langit ing sandhuwure kali Lamong iku nyebabake putih lan wewayangane wanita sing tresnani. Nanging emoh tresnani bangsa lan negarane iku gegawan kaya ngiwiwi. Aku merem tibet wewayangane iku isih katon. Ateges pancen bener kandhane suwa. Aku tom-tomen mula wis emoh mikir kanthi maneh luwih-luwih bareng tumpahan abot krungu saya cedhak saka kali Lamong. Bareng cocore truk gur wis katon mlebu kreteg, aku wiwit nyampatake pistol. Wis tumdakan telu duweke londo iku ana ing kolose. Kretek pistol dakukane dar setilok engkas gigler. Kretek iku meletus barengan karo peniharaan telu sing gawa musuh iku. Swara pating jlerit keprungu saka kendaraan sing katut meletus iku. Krungu swara pating jlerit iku aku beragapan gugup. Ana tumtume semang-semang lan kuwatir. Mbah apa sing tak kuwatirke? Sauntara iku Letnan Sumbawa mimpin para anak buahku metu saka pandalikan karo surak-surak rumangsa oleh kemenangan kang pol. Aku sing wis duwe firasat Allah akan mriksa korban menyang ngisor ketuk dak sawang akeh daging penting pencelat obai sisa sine laras dawa lan karaben pating pencelat ing saselane wong-wong sing daginge isih utuh lan isih kober brangkangan ngugahi rambenging kali. Aku kaget bareng ing antarane londo-londo sekarat sing padha brangkangan iku. Ana sawijining wadon kang uga melu nyoba golek urip sarana ketawean munggah gepeng. Potongane wadon iku kaya Pratini. Aku enggal nglayoni Pratini, ngono bungaku karo numbruk wanita iku ing rangkulanku. Pratini bruk semaput. Ora aku mangku sawijining wadon korban saka pedosane dinamit anak buahku sing padha ketitran sing seneng-seneng ing sandhure kali Lamong iku padha krumutuk marani aku ngrupung papanku mangku Pratini mawa putatan. Bapak pitakonan durung nganti suwe Pratini semaput dheweke tangi gregapan terus kondo kanthi teteh, "Mas, apa sampeyan sing duwe julukan Mbak Jenggot?" "Yen iya, munggah lunga saka kene." Setilok pas kondo wong ireng aran Suhander bakal teko mrene. Cepet. Sawise kondo kaya ngono, Pratini banjur mangap-mangap megap-megap. "Aku dosa Mas, dosa menyang negaraku lan menyang sampean. Apa pengkhianat Mas, aku pancen dipakake dinamit sampean, dinamit sing sampean jeneng. Langit November wis diweruhi, londo. Ndang Mas, lunga keles." Pratini terus loncatan nyawa ora krasa aku ngebroki anggone tilas sisianku iku terus nangis guguk. Tentang tresnaku marang wanita anake lurah desa kelahiranku iki. Kanggo nutupi kondoku dina iki ora ana perang. Kanca-kancaku enggal takjak sumikir nuruti pangarep-arepe Pratini. Jisime Prantini dak kusung nganggo tandu mutakang tansah dak siapake saben pasukanku maju perang. Sajake Mbak Prantini pancen wis pinesti Mas. Tandane sadurunge kedadian dheweke wis ana ngaton ing langit November. Sing sampeyan bersani dik mau ngono Sumbawa rembukan ngringake lehku sumangkah metut ake usungan tandu lunga saka RP Kali Lamong.